Rusia wilayah Moskow, desaku Provo. Gereja Wunggune Gusti. Ayo gawe eksperimen akustik ilmiah. Aku ngadek persis ing ngisor tengah kubah. Acein saka tengah kubah hang vertikal mudhun, iku ngarahke langsung ing kula. Aku bakal gawe suara. Aku bakal pindah watara. Aku ninggalake bangunan gereja. Suara dadi luwih ringki. Aku bakal bali, rungokake carane owah-owahan suara. Aku melebu ing gedong lan suarane saya kuat. Ing ngisor tengah kubah, suarane dadi luwih banter. Aku ngomong ing volume normal lan suara gema kuat. Bangunan gereja minangka resonator akustik. Ora ana lantai kayu, bumi softens lan sebagian dampen suara. Ana lantai simulus ing kene. Lantai nambah resonansi akustik. Ora ana kaca ing bukaan jendela, lan ora ana lawang ing bukaan lawang. Gelombang suara dadi irrevocably menyang void. Bayangake apa resonansi sing kuat iki ing zaman kepungkur. Titik menarik liyane. Resonansi candi disetel kanthi frekuensi sing sitik. Yen sampeyan ngomong nganggo bass, suara sedeng gema luwih kuat. Bangunan gereja dibangun kanggo ngedekake suara. Resonator akustik gereja dioprasikake tanpa konsumsi daya. Landina iki uga dianggo tanpa listrik, bensin, lenga lan gas. Nanging, akeh bahan lan energi sing digunakake kanggo konstruksi. Luwih saka 1000 ton bata digunakake. Kanggo nggawe amplifier audio prasaja. Yaiku sampeyan kudu ndedonga marang Gusti Allah kanthi banter banget. Punapa Gusti ingkang maha kuwaos, ingkang nguningani sadaya, mirsani sadaya, midhangetaken sadaya, mila pancen perlu amplifier suara. Ilmu lan agama ora bisa njawab pitakonan sing prasaja iki. Sampeyan kudu ngerteni dhewe.